Pasukan Banci berbaris gerak. Perhatian, siap gerak. Cangkem ya wes, perhatian, hadap kanan gerak. Iki Banci apa asli iki? Barene dicek, arep melu pasukan Banci dicek sumpelan apa tenanan. Perhatian, yuk rada rono, pasukannya rada sana, rada ke sana. Yo, rada rono. Siap, gerak. Hadap kanan, gerak. Hadap kanan ki rene. Madhep rene, gerak. Hadap kanan ra mudeng no kok. Madhep rene, gerak. Satu langkah maju, jalan. Satu langkah. Oke, wes. Yuk. Madhep rene gerak. Nah, para Banci mumbul sak dhuwur-dhuwure gerak. Mumbul. Ayo manut ora iso iki wis dicepaki rasa. Ayo manut. Mumbul sak dhuwur-dhuwure gerak. Ngene. Ayo. Ungune ketok gek kembangan sisan. Ayo. Aku yo ndek ngabani sik. Komandane iki aku. Cek ya. Sepatu sandal. Ya. Ayo ditaruh semuanya. Ayo. Ayo dilepas. Sepatu sandal dilepas. Dicek dulu sepatu sandal. Nah, apik. Lah terus iki kok Banci nganggo sepatu pramuka ngene iki piye? Ngene sapa kuwi? Lala. Iki urung siap iki. Karet sisa. Senadyanto kados mekaten Bapak Ibu, ini berpotensi semuanya. Niki wah iki. Aduh, Gusti Allah. Teko keri dik malah kaya Yuk, dites suara lanang. Ayo lho, mikir lho. Ya. Yuk. Suara lanang lho. Suara lanang lho, Jo. Piye, Mas? Ya, urut selanjutnya. Ya. Halo. Lanang kok. Suara lanang. Wis lanang lho, Mas. Suara lanang. Halo. Rodok ngebas meneh. Halo. Tambahi sithik. Halo. Gusti Allah. Ayo, Bu, suara lanang. Apa, Mas? Nah, ngene iki lho, kernet iki yo ngene iki. Ayo, Lala, suara lanang. Napa, Mas? Ya, mantan maling, ya. Ayo, suara lanang. Duh, dukun bayi. Ayo, sijine suara lanang. Ya, suara wedok jolo. Ya, turut ke. Suara wedok. Nah. Aku melu iki Karo nyanyi. Lagune apa? Satu koplet saja, satu bait tok wae. Ayo lagune nganggo lagu no. Wong penyanyi kok iki nadyanto kaya ngene estu Pak niki. Wah, pun kuncara niki pun Jayang Bawana niki seniwen apa-apa nek ngene iki ngarani iki, Pak. Yo. Nganggo lagu, ora tanpa musik. Nyanyi, ya wedok, suara wedok. Yen ing tawang piye to? Yen ing tawang ana lintang. Ayu, Bancine piye, Mas? Ya iki untune sing dipageri kuwi. Nah, suara wedok. Yen ning tawang, ya. Sampun diwakili niku no. Oh, emun aku lah to. Ayo. Oh iya. Liyane. Layangmu sampun. Oh iya, iki. Ayo, jok kowe jok. Cek.
Wih, jek ora iki bahaya iki. Ketoke bribik-bribik tukang son ya dadi ngene iki. Jek. Ah, arep ning diparane Kurnia ya ngene kok playune nek sepi kok ya. Sing ajari ya kono, Mas. Iya, ayo suara wedok nyanyi. Jeng. Nada siji ya, Mas. Reno pantang raning wengi. Sip. Oke, ya Tiwu, suara wedok ora nyanyi. Yuk surat Yasin. Naudzubillah ya ora ngerti Mas ya. Ya Allah aku ora apa lho Mas iki wong sejen ke aku. Surat Yasin. Aku biasanya nyanyi Jawa. Ya. Sasi siswa. Sasi siswa. Enek cawang salah sasi siswa. Enek. Ngono kok SMKI ya jebolan silir kuwi kok. Sasi siswa. Lala. Suara wedok nyanyi. Merebes pilih aku nalikane kowe pamit lunga. Kok baleni kau tahu tepung suara iki aku. Coba baleni. Merebes milih aku. Kirikmu kayak ngene iki to suarane. Nalikane Nah, kowe pamit sip. lunga. Oper suara wedok. Ya. Saben Hop, lanang. Sobok. Hop. Lanang wedok dadi siji gek wonge tuwik kae. Tutuke wedok sik. Tutuke. saben bengi. Ya. Nyang kona. Wis apik. Nah. Ayo kae, ayo iki banji memelas dhewe ya iki. Ayo. Suara wedok. Doang bagus. Sip. Nah, ngeten iki. Siap, gerak. Nah, drame dinggo. Julung. Cepake lagune Tombo Kangen. Ya. Tombo Kangen para-para iki. Iki jenenge paguyuban banci daerah. Para warwor, ayo. Diaturke lagune Tombo Kangen. Mangga para kadang. Yuk. Apa wis nangis siramu?
apa wis lali sliramu desa podo yen dolan karo aku pancen wis suwe ratang ketemu wis sak mestine lali aku mas mumpung saiki ketemu joget tembang karo aku dadi tombo kangenku bali eling nalika iku sepi rasane yang dinuju dhewe lamun terus eling kancane jaman semono dolen rame-rame kuya merukun seneng atine mas kelang alit ali-ali sandur hitam gotongan iki rasa setengimpi durung tutup tangi rasa kangen wis bisa mari rasa setengimpi durung tutup tangi rasa kangen wis bisa mari